sareng wadon garenge gedhi boten kikantun sareng mamaku ibuku gedhi minangkane sing hormati sing diceluk peralisan Kang Datuk minangkane sing paling eman dhewe sareng mimicai gedhi wadon garenge gedhi kang mirengaken mamaku sareng ibuku minangkane sing bayari jareman jareku sayang sareng ibu dewan cucu gedhi minangkane kang hormati lalu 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 para lari selawase mane wong seduluran Kang Datuk sareng mimi icai gedhi ngaturaken matur kesuwun dihormati Kang Datuk dhewe Kang Datuk matur kesuwun kantun mimi icai dhewe wong citrane sing hormati jare wangsalan tunggak jati ning pesarean nyandang sing kaya ngapa pasti ketenger mangsa urung senajan durung amprok senajan durung adep-adepan tapi bakal masalah suara kuping durung budek kita sing awit magerib ngerongokna suara sinden maning-maning sinden cigugur maning-maning sinden cigugur tak kerong ya weru kita ke sing awit zaman sing awit Belanda mendarat ikas kok maning sing awit awan ya beli sinden ya ketanggar beli lo ketemu kok di suara mah sampai kita gemeteran pengen jaga metu pengen ketemu Rai kari-kari ya beli jare enggak ternyata Alsiong kita nampak ngontok beli jaga amprok penasaran ya bu metu dewek bu beli nang rasa kangelane nonggoniku aja pikir ngeres bayar harus tolong ngeranya baik toli barang kanggo nikain kok si biang panjak dalang masih semangat kabeh kita sampai beli turu-turu iya yang kene mah genai tak serok suara cigugur sinden kok oper bola cak barang tenar beli kenal karo kita sebut maling-maling ada kita bujang baik ayah paisen kantuan bunda paisen kedit minangkane sidarte 10 mimi iin mama Yusek kedit sarang mimi giang sing di Hongkong sarang Kang Sunadi
Pinangkane calon majikan wong karang tempel diewek kajalan sareng bondanya Aulia sing duwe rezeki anak wadon. Cetet. Jelas, wis jelas, ora tedeng aling-aling, terang-terangan. Kita kan mau nembe ngomong, bengen mah kenal, sakin mah beli kenal. Buktinya amprok ya depan-depan rai, nyapa tah. Kok sih diceluki wong sejen ora? Wakepon Maling-malingannya kita wong. Wakepon waras Ya kita tas lara, kita orang lara orang lumpruk. Maksudnya memang kenin nyapa ku aja kayak kebiasaan ketemu di jalan kah. Wah waras ketemu di jalan kikin kan ini kene bibi kepon beli mancing. Aku mau ya mau kene pasin dicelukku semono gamelan bibi kepon ngale ulah welang Orang mancing. kuncinya sing apa ge dia anu nakian ge ya kakeknya ki sor kena sor termasuk kayak gesor cak aja rongok kena seroke bibi kepon mirip suara mah mirip tertika saking emane-mane wong meduluran tega ning warasana tega maning larane sotena kita nesuki dia aku dulu bibi kepon tunggak jati ning besar ya nyandang asing kayak apa bibi kepon iya benar ketenger mangsa wuruga bibi kepon aduh matur kesuwun sing depasi dewek sing depasi kantun wadon karang keding ibu ya ising duwe Singapura sareng kang sareng teneng sing duwe toko bangunan dua putra wih kita ngerongokakan sinden beli sinden bengen beli sinden kian tunggak jati bae laka ke tunggak perintah tunggak boleh dah lagi kan kita dalam streaming ning wayang tunggak jati maning iya bayarannya gede masalah tunggak jati begang ini sih iya kuno tak dikene wali maning di sandiwarakan tunggak jati maning kikin kia tunggak jati kadar dodok bae bayarannya puluhan juta modalnya gelung baikku kita cita-citanya kita lanjut siarane gombong sareng oma era sinet taiwan sareng dina benda sultan siarane Singapura debe sida sultan Cibubur aja ali saraya endra bos berasuk kamane kedik mimi aji kunani eman sayang sareng nok Eritriana mama Arjuna
Walah gamelan mari. Walah ngali pon ngali. Wah, ditembangin nang saking enak ya pon. Pon, ganti memang dulem kudu pon. Iya. Ganti maning tak kakal. Emang dulem kudu. Rus tono sira buruan dulu, Brus. Wis biasa ning dulem kan. Oh. Setan. Maksudnya mah kita kini masalah clear ke ya. Kita kan belum ngerti nih sandiwara orang. Masalah clear. Kok kadang-kadang kita nih rumah miskin. Iya. Kok betul maning rumah kaya. Iya. Kuning dalan-dalan kita clear kimung warna pira kita. Sirane pengen matuna dengan di. Maksudnya kita pengen metuna kini rumah makan ta. Clear ki. Bukan Terus pom bensin ta. ning rumah makan mah kemewahan. Terus Sira matuna ning rumah sakit bagian. calbe sira. Selewa-lewa Iya ya artinya kabeli kelir-kelir baedang. Iya masalah kan. Tapi kan seniman ya beli. Bener Pon. Iya, Bener. ini masalah sinden bega kita cita-cita madang hari body mah body kita kayak body mah body sinden kita. Siraki pawakan mah pawakan sinden. Iya, lamun zaman pengen, lamun kita masih nyandang anggo gelu anggo apa kak. Iya. Wah, sirama kagum masa ketengeran nih kita. Tewas ya, tewas. Tewas sinden zaman kini. Ya pantes mondel-mondel semono. Iya, kita Iya, adol wani tuku mong hari pokoknya mah. Adol wani tuh kumong. Ya iya, kita- ya arane kapliwan. Adol wani tuh ngomong di bayi ke Jember. Iya, aja maning siradang, aja maning sinden pancak ndeleng kita Jember, sing kita sing duwe rai dewek wae Jember sira kita. Ya. Lamun sira cita-citane dadi sinden. Iya. Kita ki weru sira ki medalangan ki 20 tahun zamane ki pon. Sira weruan. Ya weru. Iya. Ning Aas Rolas. Rolas. Iya, ning Aas Rolani. Kaya atul apa be rolas ana 13. Organe arane Rolani elektronik. Elektronik mah tukang dandan TV, tampilin karo sendal sira bocah. Iya maksudnya maning kaji Aas Rolani sira ki. Iya. 5 tahun. Aduh dak streaming Menang usaha ora apa-apa. Krungu sira raikan mandelang nabae. Terus sira ku tes ning kaji Aas ngali maning ning Nunung Elep. Nunung Alpe elep mah angkutan patrol Dermayu. Sira kana dalange ki pengendake kin. Iya Nunung Alpe. Nada Ayu Bude Nunung Alpe Nunung Elep. Iya nada ayu. Iya. Pirang tahun kan asiran mah. Lamun misalnya masa titik 3 tahun. Nah, keburu dipecah. tas sing kono sira kang ngali maning. Iya. Ning Sandiwara Kroya. Sandiwara apa? Sandiwara Perunggu Kembar. Iya. Ini Iya, ganti perunggu kembar. Sarodaya. Iya, ganti maning perunggu kembar mana? Iya. Ya udah. Aja di ngemik kan? Ora. Ning kono sira Korea. Iya. Terus kali maning. Dengan dia aja. Ning Sandiwara Amplong. Iya. Sira dalange. Iya. Kita peralatannya. Sindennya kuat gitu. Sindekin. Ya kuat kita. Iya. Ya maaf kan nuding sindennya kuat. Iya. Iya. Iya ora. Iya. Kita ku durung weru sira nembang iki, Pon. Durung weru sira nembang iki. 20 tahun. Iya. Edang aja maning nembang sira kita. Lah bocah suara serak-serak basah. Anu mah mirip kita. Tapi kita ku ya bagian sira beli bisa nembang kapon ya. Iya. Kita ku pernah delang-delang ning YouTube. Iya. Orang sengaja kah? Delang-delang ning YouTube. Iya. Pas ndongol kono ku ana raine kepon. Ya pirang-pirang nih YouTube. Tak setel beli kita kupon. Iya. Pokat kita kepon ki arepan kuda jingkrak ta priwe ora ya? Iya lagunya ya. Kepon barang ning kono nembang. Weru sira. Ya weru. Ning YouTube bakadang bledak dipateni ganti suaranya. Iya sing aslinya mah biek letrek. Weru kita ku sira nembang apa? Iya. Ayo apa lagunya sebab di YouTube kita ku gawe lagu pirang-pirang. Pirang-pirang tapi lah kasih payu kan? Bener dah. Iya sih. Kayak kene lagune. Bayari bae anu sih radang arasemen, bayari tes pokalapa. Penting sing penting duwe pengalaman. Iya. Sing kayak kene lagune ki. Iya sing kayang apa ya? Ayo batur pada nonton berokan. Iya bener. Berokan dolanan kaya macan, bisa ngomong satuan apa baik. Kedok dok dok waradala. Lagu emang kono tak ada. Bapak tua. Anun. Priwen suarane wedus. Be. Bapak
tua Anun. priwen suarane jaran. Iya nih ya. Ini lagunya kita tahun 2012. Siji maning. Iya. Bapak tua Anun. priwen suarane welut. Tampilin karo sendal sih lah. Bagian pencipta lagu gak siapa penciptanya lagu serok Roma Irama suaranya welut. Ya langka suaranya welut. Siraki aja bisa nyiptaknane bae sok. Sing awit jabang sampai tekang tua gak durung rungu suara welut. Sira durung weruh suara welut. Serok siapa penyanyinya penciptanya siapa susing internasional serok. Sing weruh suarane welut terus Mimi kajidah serok takon ada suara welut. Mangsa berua. Ya wis. Sing weruh siapa konon? Siapa? Rustono. Aja kowe anu baru. Takonan kita lagi sore dipelajari suara welut. Loh, iya toh. Rongok kena. Bisa tor. Sira pengen weruh suara welut. Iya cak ayo serok. Sira pengen weruh? Iya. Penasaran? Penasaran serok ambar wong Cigeger. Cigugur. Cigugur weruh. Apa salah ngomong? Bakal pengen weruh suara welut sirane dua duit pira? Dua duit. Ya iya. Yang kok ngenteni saweran. Ya ilmu itu lebih mahal daripada harta benda. Apalagi duit yang lebih mahal gua cari-cari. Ya iya bakal pengen weruh suara welut bayar dingin. Yang kok ngenteni bapakku nonton beli sih bapakku ini balik dah. Bapakku ini mau ke urusan karo bapak lebih. Nang apa sih? Gara-gara lagu. Aku nih urusan karo lagu apa kaitannya? Mamaku sarungnya lebih. Iya. Mama lebih sarungnya kubu. Berarti korup. Iya. Lagi ngorban anak sih karena dong penyanyi ditempilingi lurah. Gara-gara weruh kita kak. Gara-gara lagu kak. Iya gara-gara lurah jaluk lagu godong semanggen. Iya simpri sih kan ada lagunya kan. Waya bapak lurah nanjak pas ning lebar rap. Iya. Bapak lurah sawer geder. Wah gini ya. Para penyanyi nembang ya pon. Iya. Mama lurah Bener penyanyi. digawe rumba. Ya penyanyinya be goblok. Priwe enakan lurah digawe rumah. Wah yang pada pletot teningan. Kangkung be kadang-kadang blenak apa maning lurah digawe rumah. Anak maning bapak kubu lagu nang lagu beli terima. Beli terimane dure ora dilagokaken. Beli. Dure ora priwen penyanyinya blesak. Ora. Oh sih beli terima nang. Mama kubu jaluk lagu sarung cilik. Barang anak. Mana lagu sarung cilikku? Sing kaya ngapa Si dah? kayak kenen. Berarti sarungnya keluar. Tutu. Cak sing priwe Lagi. Mama kubu nyampir ning kelambu. Iya. Ku beli terima mama kubuku. Masa kita jadi nyampir ning kelambu? Kayak sarung bae. Iya. Apal pa ya dang sira. Ya iyalah. Iya. Kita kan bengene iya lah. Iya. Sira bisa nembang beli. Anu dure rabine penyanyi. Ya iya dong. Kita kudang sing dipikirin mengkonon. Apa sih? Iya. 20 tahun jakepon belelok nembang. Iya, ora enak je nembange. Iya, aja nembang maning japon je, ader je suarane sira blenak. Iya. Kok dikit. Iku sih nang keselap nang lurah. Apa? Jare kitane kok kita masuk nembang kok. Nang apa sih je? Suara je, sing suara bagus je pada di anu jadi Facebook akan ora ya. Iya. Kita dikitene dugal sih redang. Sing suarane enak berok ini jarang ditanggap. Sembarangan apa? Lagi wingi anak kebolairan nembang. Wong bayan lembang. Anak batang kayaknya tembang anak batang kayaknya tak. Pengen beli suara belut. Lah balomani. Iya. Ayo saya Strom. Ya balomani mah menang aja melu anu bae. Menang. Aja ngeloni mono sija. Menang apa? Ajeng mah ora belum main. Urusan kita aja menang aja ngeloni. Sira kok diwarakna ning bapak nirat. Awas ki suara welut ki pon. Iya urusan welut kin mah dudu urusan itu. Pokatan sira mana-mana. Iya. Ditakoni pon weruh beli suara welut. Iya. Ngomong bae weruh. Weruh priwe cak ayo. Rongok kena bokat pen weruh ki pon. Serap. Awas. Musik menang dikit. Wong kene kongkon pada menang dingin. Menang wong kene menang ya. Aja bareng uyu. Ya menang tukang kecerak mana? Menang tukang kecerak panggung menang. Menang. Serap. Menang. Bongke nenek aja pada ngomong baik. Iya diam sebentar. Motornya kongkon pada mandek dingin. Motor liwat tuh. Ya kongkon mandek bukan orang kerungu. Wong dagang sudah. Wong dagang pada tutup. Sing goreng tahu masa gronyos baik kan.
Wong dagang tahu kon liren dingin gorengnya. Iya. Bapak Maka wong dagang tet beli gelem meneng. Wis balik. Iya. Rawa kenak ya. Wong dagang anu sih kan ada. Udah gak apa? Anu es krim kan. Heeh. Ning nong, ning nong. Ono Iya. apa? Beli gelem meneng. Es krim Miyabi. Miami. Iya. Awas kira kok kena. Iya. Pokat pen terus suaranya welut. Iya, untung gak ora udan ya. Ya iya. Lamun ana udan mah berisik. Ya iya berisik nang udan. Iya. Lamun anak. Iya. Ya biasanya maning kene bakal kanggo pinggir sawah berisik nang suara kodok. Wah, kon motore mandek di mana? Bripin deket. Mang motor harapan suara welut. Maksa bae dah. Ya wis kok tadi motor liwat. Buru-buru kayaknya harapan meneng gajeng. Ini mah perkara welut jang. Madep mana gajeng? Acak mana ka acak ana sir bokatan gumo. Ngalih ga sirane Rawana. Coba wong sing nonton sing pada udut dipatri ding udut ya. Lagi apa sih dong nengon kuda kaya ning ana wong talil Ambrek krungu. ya itu mah kadar kaya puas-puas. Awas. Wong dagang trampolin ya kalau pada tutup. Kapan pelute kok? Ya kok dingin di sabar. Jaga pegel iki. Lalu lorainya kita sampai bocor beli terap-terap. Saking ready sira berempes. Rai sawan WC. Loh, sawan we. Rawang naki. Kode gedang. Asih. Kode ge. Iya. Anu Sirama kaca diturunin rai. bedake mancing mata peris. Sirama bedak merek udah terbang. Ide. Anu belinya kadang mancing ning mata. Ya sirama beli turunin rai. Cara penyanyi mah Ailet. Oh, kun sing terani silet. Si Ailet sih takonan ngajak. Wawaru. Toilet si Rob. Gage welut ta priwe? Ayo ora kalihingan. Astaga. Lapangan banteng. Rawang anak ya. Edang ya kita ki manusia sih bayarannya larang ketenakan. Ai, sira ku menusa aku sira ini kaya gogo. Sek. Rokok anak ipon. Iya, Sro. Dimulai kan. Bismillahirrahmanirrahim. Talil tadi. Segala sesuatu diawali karo bismillah. Iya, kamberan selamat. Supaya selamat dunia wal akhirat. Iya. Cari bapak kiai ngomong. Iya. Sebab sing ora kare-kare bismillah iku wong sing beriman. Welut tega mati di. Durung. Sabar. Kejak. Rokok anak iki. Yuk sampai wong pegel ngono-ngono mamaku ngono ora wis bengi kok esuke dinas. Kita ke dinas. Sira mah dinas sote ya sedih yang ngenes. Orang duit. Hari bapakku mah dinas ngambala desa, ngurus masyarakat. Hari dinas saya sira mah ya sedih yang ngenes. Orang Belut, welut ya pris. Sira ngomong baik. Iya. Awas kira kok nak Ya. Bokat pengen werus suara welut rokok nak. Iya. Siji loro. Wah, Rusto ada dua atuk baik tuh. Watuk lo, kiri siraku. Wah, ya welutmu ni watuk. Lagi watuk. Jadi tangkap dikit ditangkap. Pengen kami ciri siraku. Cek. Sira mancing sakit jangan terus. Lagi watuk lo, lino mah. Perkara meledun berangkat. Sok. Waduh ya menang aja. Ditangkap ki. Pegel sira. Cakian. Tidak boleh. Sudah malah seneng bocah. Ngendas gini terus duduk. Jangan Iya cecek ke urip gini terus. Tidak boleh. Iya sida. Tak kasih aja nangis. Beli gini dong. Rokok kena. Terus. Bokat ditakoni mana-mana. Bokat ketemu orang kang gatuk kah? Iya, mending. Sira udah beli suara belut. Beruk. Iya. Rokok kena ya. Iya. Siji loro. Sabar. Suling. Kayak masalah ini tukang suling ke. Alasan di payu rabi. Tukang suling. Bang, sok menang. Beli ngerti nih ngadap pun. Iya barang ngelak rabina kuradap kayak eka. Gak gedang bengi, jagat bengi masa dalangnya kita baik. Rokok kena Siji Perkara welut. loro. Iya. Lah kan aku apa kah? Aku iku ajeng takon aku maning. Ajeng maning ya.
welut arep muni takon aku wae. Aduh jeng ya. Ya. Urusan apa tuh dari kaki wae. Bagawel. Bapak Gawel. Ndi wonge? Bapak Gawel putune maju ya. Bapak Gawel kayak ban bubrak. Sembarangan mbok tuane gayu. Ya sotene rapine sing temen. Astagfirullahaladzim turu endang. Wis ka. Mari. Ora pengen kita nega urus suara belut. Bapak nih juga ganteng alam bayo. Woi, kita beli. Wis sedang. Ya wis ah. Wis ora wis. Ya wis kita pengen balik ya. Los kloyong, balik ya kloyong. Ongko selangka, aduh. Wis. Wis wong kene yakin mah mohon maaf ya. Rona. Kepiting bumbunya kuning. Iya. Pokatan rasa penting. Iya. Penasaran? Nanggap pamaning. Ki bapak kamu ki penasaran welut. Tahun maning ki mapaksir ki indane sandiwarakin beli. Mangsa hak. Hah? Mangsa. Nang apa sih? Larang. Koplok sih aku larang aja diomongaken ora ya. Oh. Ya kita merempeng mau sih rada. 30 Kita mau ke pidato ka. Anu je alhamdulillah je gugur je. Dua sinden dewek viral je. Dalam penyanyi dua dewek ngarep nang sindene bae lah kakendang lah ka sandiwarane. Oh sekadiran dua sinden kita gak ke sinden ditlek-tek ora ditangkap-tangkap jana. Wis tengah. Orang odipan. Kamber nanggap maning. Perkara welut. Tahan. Ditutup. Ya tutup bikin. Iya, kian perkaranya karo majikan. Nang apa majikannya? Hah? Nang apa? Majikan. Siapa majikan Irak ya? Hah? Siapa majikan Irak? Masa kelingan. Padahal takon sutradara. Woi. Orang usaha sutradara kita keberu. Kita kesini sore nabuk. Cerita apa sih dakin? Ceritanya kinki ya. Iya. Awas, kinki cerita tua. Aja guyonan sih Raki. Belum. Sebab nih Cerita sejarah. si gugur ini tanah-tanah tua. Iya. Bokat sirap guyon. Balik ke cakapnya bosok. Oh, kayak ketebuk boy. Maksudnya mah bokat kenangan no. Ajab. Kenang karmi. Karma. Iya. Karmi melak. Aku karmi menggolongan kia. Rokok kena ki. Bapakku ki waktu mandiri sandiwara. Iya. Ngomong ning bapak kaji Kuryaman. Iya ngomongnya. Duh Kang Kaji. Iya Pak Kuus ya. Iya. Kita ki jalan menanggap lagi lingga buana kaja jalukan. Lakone ki jalukan. Oh iya. Sebab pen weruh anu sejarah Indramayu Cirebon. Oh kini wong Subang. Oh iya buatan penasaran nih kan po. Iya kan urus sejarah mana Ya nih? iya. Iya. Barang anu jalukan lakon apa dari bapak kaji nekmu. Iya. Tolong je jalukan aja lakon aku kuntilanak utang bank syariah. Jalukannya siapa dah? Bapak kubu. Iya. Gelendeng baik. Berapa sih? Ya pasang mah masyarakatnya sing aku utang bank. Dadi ku blining kana blining kene kan ya. Aran bank syariah. Woi kita iku lagi awan mangkat menak kaget buat kita Iya. geng motor pon. Iya. Motornya gede-gede. Nganggo jaket, nganggo helm, sepatunya bagus-bagus. Iya. Beli buru kolektor bank. Iya yakin mah maaf ya. Ya teh ya. Anu teteh Mimi aja tersinggung masalah utang ya. Oh iya ya artinya kan desane kita gak pada. Hari utang mah paribasana ka kembangnya wong urip. Iya. Hari wong beli diutang iku kono aku makayan aku beli kiyong. Beli kieu. Siapa? Apa Jeh? Oh lagu suka lagu dah. Lagu terus ya lagu. Lagu. Nembang. Anu Nembang. dalang wadon lagu Jeh. Lagu. Aberan. Lagu. Sing diarep kita. Ambar gelis balik Rai dirane. Kang lagu apa? Lagune mateni mertua. Sira mertua nira sing melarat dipateni. Warna pitu. Alakanane warnata. Kembang warna pitu. Aku suguhan jumaran.
Ana maning lagu anyar pon. Wes pun bae warna pitu bae. Pon iki bapakku jaluk lagu anyar sih pon. Ndek. Bapakku jaluk lagu anyar. Apa bapakku? Lagunya kesambar geledek. Sira boy. Kok balik ke aku? Jadi priwen kita nek kok apa? Kembang warna pitu aja Kang. Ya kok nembang. Kok najak pon. Kang. Ah Iya. beli dilatih. Ya iya kawan aga, jaluknya baik. Mene nanjak njaluk lagune. Wah, kebahuang lagi. Anu Kang. Njaluk lagu warna pitu mene. Kang sing jaluk lagu mene sampean nih. Ah. Oh RT Sangalas. Tanggung jawab. Oke. Ya bapakku RT Sangalas jaluk lagu warna Sangalas. Warna pitu. Aberan kita Ya wis, bakal kayak kono. kok kita nih ake anuman. Enggak. Kok bokat beli perangkat ora? Kita pakai marep solot maulani kene. Iya pon ya. Iya, ki sedulur kita ki. Siapa pon? Pak Guru Pepen. Wong kiang. Nonton beli ya. Woi nonton iki. Ngomongnya marep nonton je pengine. Kakak. Itu sih. Kakak. Anak iringan kan? Lah kok Anak ika. laka orang mene. Tanggo bakso keder weruh. Woi, wong anu wong sarang. Iya ning jajasan. Ya weruh. Nah, kinki mantan majikan Mamae Ica wong Citra. Oh iya lagi kan Kak. Jare mah nonton tapi yampu bokat metu kepon menyusup. Ya biasanya ke bakal metu kepon ku pada nyusup. Iya, bukan nang apa ya? Berarti buat jalukin duit. Iya, pas kunudang. Sinden kini lah mau beli ninggang panggilan mah ya miang anak kita kok. Kanggo bos Pajar Jaya wero. Wongnya anak. Kang Datuk. Anak. Iya, Kang Datuk. Nah, kanggo Kang Toto singge bendungan calon majikan Bapak Sersan Bunari, Mama Pahri, Momi Berlin calon majikan Bunda Jia wong Kerawang. Terus Bang Bayor kok sekalian nih. Ya, bro. Karena beli kejakan warna pitune. Sekian bro. Kok Kang Adam Yayu Daswat, Daswat. Swati. Nang buru-buru sih ya. Daswati kekin kidang sedulur asli singkiang. Siapa ika? Harane ngirit. Siapa sih? Embusi medit, embusi arane mung telu-telu ngurut. Siapa? Arane nok iah. Singkatane I iku indah, aku asik, hakku harmonis. Iya nih ya. Kukin ki anune Kang Wenda keluargane. Ya. Iya wong kiang. Iya. Ya arep nanggap lingga buana je. Iya idi wara iya. Maksudnya mendewarakna sing anak kepone je. Kusing duwe perapatan kiang. Njaluk lagu kudanan. Anak tadang. Anak. Kudanan kok. Anak kudanan payungan anak. Oh iya. Ya ayo dilanjut. Senggole kanggo bos apa gini? Bosan urip. Ayo bosan urip. Oh kanggo bos suket sing duwe kumis beracun. Lagune ugal-ugalan senggole sing duwe wilayah. Kanggo Pawidodo matur kesuwun sing Anak duwe tak notaris Pawidodo, anak? Indramayu iya anak. Oh. Sing duwe Putri Wipinet matur kesuwun ana maning saking Kang Dano Bojesnet sing duwe Kempet. Anak putu wadon Garang Ibu Yeni sing Iya, duwe Ibu Singapura. Yeni sing tawan kok. Iya sing duwe ugal-ugalan Iya, maning. mantan majikan kan, Iya, ana maning sing Noknit sing Iya. duwe Singapura njaluk lagune tinggal kenangan. Iya, ngono. Ora ketinggalan maning khususnya apa? Mamaku Haji Carnaka. Cernaka. Iya. Mimi Haja, Meme Haja. Ibu Siti Masito. Siti Masito. Iya kanggo ibu Janete Keding. Iya. Iya ditarik dipretek. Ayo, apa sing jare nulis. Kang Kendang. Sampai WhatsApp Sing penting buru-buru. dangdutan. Iya. Bos Datuk sing duwe Pajar Jaya.